Ta, Mas. Pun. Rahayu kang sami pinanggih widada nderek ing sambe kala tebihna saking sakadang bilahi jinakerna agung redana mugi tansah manggiha suka raharja bagya mulya antukna wahyuning Gusti kang cumandha ing jiwangga kita sedaya paraden sagung dumadi satuhu satuhu satuhu. Wilujeng dalu, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih wonten ing sambung rasa. Dangu mboten pepanggihan, nyuwun pangapunten ingkang agung, kala wingi masih ngayahi jejibahan ingkang mboten saged dipun wakilaken, dados nggih bidal piyambak. Lajeng monggo sareng-sareng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing ngarsa dalem Gusti ingkang sampun paring sedaya kesehatan kawarasan boten kekirangan setunggal menapa. Lajeng nyuwun pangapunten ingkang agung ing ngarsa Gusti anggen kula panjenengan sarina dalunipun anggene ngaryahi gesang nika tansah kesinungan ina lali lan luput sapiturutipun. Inggih punika mila sesarengan nyuwun agung ing pangaksama ing ngarsa dalem Gusti katur dereng para sepuh pinisepuh para nimpuna ingkang sampun bontos ing pangertosan bilih wonten lepate nyuwun agung pangaksama. Dalu punika niki ngepasi saged lodang, saged pepanggihan ingkang baku bab perkawis cara sugih cara wong Jawa ki kepiye to sejatosipun. Nah, orang Jawa itu dari zaman dulu sampai sekarang tidak meninggalkan, boten singlar sengking tembung daya upaya. Daya niku saking kekuatan, upaya niku golek, saged bahasa Indonesianya berusaha. Lah, daya upaya niki mboten saged pinisah. Orang Jawa tidak hanya sekedar berusaha, tapi golek daya. Lah, daya itu sumbernya macam-macam. Ada daya yang berasal dari dirinya sendiri, ada daya yang berasal dari luar diri manusia. Sehingga orang Jawa untuk mencapai kesuksesannya, untuk mencapai sugihe, golek ini wau, selain berusaha mereka mengedepankan yang namanya daya. Goleki daya sing ning badan, njumbuhke daya sing ana kahanan. Makanya setiap acara apapun wong Jawa niku mesti siji ngitung, loro slametan. Niku ora ditinggal kalih wong Jawa dari zaman dulu sampai sekarang. Sama halnya dengan mungkin saudara kita orang etnis Tionghoa pun kelihatannya juga begitu. Dalam menentukan hari mereka juga harus menghitung, terus setelah itu melakukan ritual-ritual tertentu. Apakah itu klenik? Tidak. Saya bilang tidak. Karena apa? Karena dalam kehidupan manusia itu silih berganti. Berarti terus. Basa Jawane cakra manggi lingan. Sok kala mangsane ning ngisor ya polah budya ben iso munggah, ning nek kala ning dhuwur aja kakean polah. Nek kakean polah engko medun. Dia akan berputar terus. Ini cakra manggilingan. Lah, yang susah itu adalah menemukan daya itu tadi. Daya upaya kang ana diri pribadi menungsa niku sing kudu digoleki dhisik. Mang mila tiyang rumiyin niku langkung seneng semedi, langkung seneng bahasane sajuga niku menyendiri. Mula teng Gunung Kawi niku yang juga niku iso tembung sajuga. Menyendiri. Di dalam kesendirianmu kamu akan menemukan siapa dirimu. Di dalam kesendirianmu kamu akan mengetahui potensimu. Di dalam kesendirianmu kamu akan menemukan kemampuan-kemampuan yang sebelumnya belum engkau gali. Karena ketika kamu berada di khalayak umum, di tempat rame, Itu kebodohan akan muncul. Kapasitas otakmu akan menurun sesuai dengan komunitas yang ada di sekitar. Kamu akan mengikuti ritme yang ada di sekelilingmu. Makanya syarat untuk menjadi sukses cara Jawa yang satu adalah mencari daya di dalam dirinya sendiri. Diibaratkan seperti Brotoseno mencari dirinya sendiri sampai naik ke masuk ke alas, naik ke Gunung Reksomuko, sampai masuk ke Telaga Minang Sroyo. Itu sebetulnya adalah gambaran-gambaran manusia mencari jati diri. Lah, apa saya perlu menempuh jalan seperti itu? Lho ya sak karepmu nek ana sing ngongkon. Bareng ora ana sing ngongkon, kowe budal karepmu dhewe kan ya ora masuk akal. Satu, apakah momentum Werkudara naik gunung dan masuk ke dalam samudra itu kira-kira sebenarnya bahwa dia nyemplung ning segara tenan-tenan, atau itu hanya sebuah sanepan bahwa segoro di situ adalah hati manusia? Nanti kalau kamu gambarkan itu adalah samudra yang benar-benar, terus kamu berangkat ke Tanjung Perak atau ke Paciran sana, aku mah niru Werkudara nyemplung goleki sejatine urip, tirta prawita suci lan prawita sari, nganti ketemu tirta mahning suci, jeguri peyur, sing ketemu Timsar karo BPBD. Nah, itu. Makanya yang sulit adalah dalam hidup ini menemukan kesejatian. Udah, itu poin pertamanya. Jadi daya sing ana awake dhewe, kalau kita sudah menemukan daya yang ada di dalam diri kita, selanjutnya adalah menyesuaikan daya yang ada di luar. Daya ning menungso, daya ning alam. Lah, mula ana tembung daya di ana daya dinaya, ana daya dinayan. Itu artinya apa? Saling memberi kekuatan, mensinergikan antara kekuatan dan kekuatan. Dudu malah kuat-kuatan. Sekarang yang terjadi kan siapa yang kuat dia yang menang. Jawa dulu tidak, daya dinaya, daya dinaya. Artinya apa? Mensinergikan kekuatan yang ada di dalam diri manusia dengan energi yang ada di sekelilingnya. Sehingga orang Jawa dulu nglestantunaken, nglestariaken. Kebutuhannya berkelanjutan, ora dienggo awake dhewe. Terbukti sekarang ketika orang mengatakan bahwa siapa yang kuat dia yang menang, maka dia akan menemukan kehancuran dalam dirinya. Tidak terjadi kelestarian. Contoh nyatanya adalah raja hutan. Raja hutan itu nopo? Singa. Singo. Macan, macan. Macan. Raja Singo. Nah, raja hutan itu dia yang kuat, dia akan menang. Tapi lihat di masa tuanya. Dia kukunya mulai tidak tajam lagi dan kukunya mulai copot, giginya mulai ompong, taringnya sudah tidak ada kekuatannya, aungannya pun sudah tidak ditakuti. Akhirnya dia menyendiri sampai mati. Karena apa? Konsepnya dibalik. Dia menyendirinya di hari tua. Coba dia menyendirinya di hari muda, di hari tua nggak akan begitu. Nah, inilah kesalahan-kesalahan yang mungkin perlu kita koreksi bersama. Kula mboten ngongkon kudu ngono ya ora. Kula bisnismen kok kon menyendiri terus piye? Ngoten unine. Menyendiri dalam konteks ini tidak harus ke hutan. Menyendiri itu adalah menemukan jati diri. Nah, terus nek menyendiri diartikan menepi ke hutan itu ya tambah salah kaprah lagi. Menyendiri itu menemukan jati diri. Menemukan jati diri banyak jalannya, banyak caranya, tergantung mana yang dimampu, yang dirasa mampu. Saya kok kuatnya puasa. Loh, puasa itu termasuk teknik menyendiri. Artinya apa? Di saat semua makan minum yang enak, kita Makan minum yang menurut orang lain tidak enak. Di saat semua orang tertidur, kita melek, itu sudah termasuk kategori menyendiri. Menyendiri bukan berbeda pandangan, itu beda meneh. Nah, ketika niku mengke menungso sampun manggihaken jati diri, dia sudah menemukan daya yang ada di dalam dirinya. Akhirnya dia lambat laun akan sensitif atau memiliki kepekaan terhadap sekitarnya. Kaya ngene iki ana bakso liwat. Lho, kok ngerti masih ora metu? Sebab ana tiktok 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 niku wae. Itu kan kepekaan. Kepekaan. Ana wong goreng gereh klothok. Wah, ambune enake. Padahal ora ndelok. Pas kita. Ini kan ngerti dari apa? Dari, oh, baunya gereh klothok kan. Lah, hal-hal seperti itu adalah niku wiwitane tiyang gesang niki saged ngrukunake telung perkara: rukun karo pribadine, rukun karo sing disewehi, rukun karo sing dipanggoni. Niku mengke saged ngertosi niku wau telung perkawis niku, daya upaya yang ada di dalam diri, siji dayaning pribadi. Lah, terus ngupaya. Ngupaya itu, ayo, saya ini memiliki daya kekuatan. Jadi contoh begini. Seperti contoh saya aja lah, saya nggak menyontohkan orang lain. Saya itu kalau dalang seneng. Ketika dengan seneng itu mengeluarkan energi itu tidak capek. Jadi masih model apa dia nggak capek. Nah, itu jenenge daya sing ning jero dijumbuhke dengan yang ada di luar. Saya ini kalau masak seneng sehingga jadi koki. Kan saka jero dhisik. Intinya pekerjaan itu harus berasal dari dalam dirimu sendiri. Sehingga ketika bekerja pun tidak menjadi beban. Mungkin seperti Pak Nobon, kalau nulis atau mencari sumber berita itu seneng. Sehingga jadi wartawan sampai sepuh, terus merasa wis cukup. Hidupnya tidak terbebani. Ini konsep suksesnya itu dulu. Jadi goleki daya sing ning awake dhewe, nek wis jumbuh karo awake dhewe, ngerti marang jaba jerone, terus arep nyambut gawe apa kare nyocoke karo alame. Kontek. Nek perkara sugih niku relatif. Ora padha ukurane wong. Bagi mungkin orang mengeluarkan satu hari 100 ribu ada ya, itu merasa besar. Tapi juga ada yang mengeluarkan 1 juta baru mengatakan itu suatu yang besar. Satu hari 10 juta baru besar. Nah, ini kan tingkatannya tidak sama. Ngoten. Nek kaya Mas Admin sedina ngetekno 10 juta, wah. Enteng. Enteng tanda tangane abot nyaure. Enteng tanda tangane abot nyaure. Jadi ngaten niku, makane kan monggo borong untuk kita menggali diri kita sendiri. Ngomong saya ingin kaya, gur ngono tok ae kabeh wong iso. Melu seminar apa melu kumpulan, saya bisa kaya. Ayo gur ngono wae aku ya iso to, Mas. Tapi apakah itu menjadi sebuah semangat, menjadi sebuah tekanan dalam jiwa kita untuk modal? Mula ning ngene lakon wayang ku mbiyen ana, kula lali lakone napa, tapi golek ana telaga muncar. Wah, mencari ke sana-sana, padahal telaga muncar itu adalah yang ada di dalam diri kita. Ketika kita menemukan telaga itu bisa muncar. Muncar itu apa ya? Wah, ngoten niku lah. Itu artinya apa? Semangat dalam hidup. Nah, kalau kita sudah menemukan itu, saya yakin tumibaning kala mangsa yen wis titi wancine menungsa niku bakal ngunduh wohing pakarti. Coba kalau pekerjaannya nipu orang, terus pekerjaannya ngemplang duwite wong, terus pekerjaane senengane mbegali wong, kok kon sugih kepenak kan ya ora mungkin. Sugihe mungkin iya, nek kepenake rong karuan. Artinya Raja Brana dhek iso numpuk, tapi kepenak itu kan susah. Engko duwite akeh sembarang iso tuku, ra iso mangan. Mangan sate wedi kolesterol. Eh? Ngombe legi wedi diabetes. Lah, niku jenenge sugih ning kan ora kepenak ta lho. Sugih ning ora kepenak. Lah, nek kula niki ya kepenak. Mangan piting sekilo sedina sik wani kok. Guyu deh. Karena apa ya, itu tadi saya bilang, temukan dulu daya yang ada di dalam diri. Oh, apa kudu sampai kaya kiai-kiai top kae? Apa kudu kaya sesepuh-sesepuh sing top kae, ora? Mereka kan menempuh jalan spiritual dalam hidup. Kan begitu. Mereka menempuh jalan spiritual dalam hidup, ini sepuh-sepuh yang hebat itu. Lah, kita berbeda. Kita harus menempuh jalan-jalan yang pada umumnya terjadi di lingkungan masyarakat, sehingga spiritual adalah dorongan untuk kita hidup benar. Spiritual itu tujuannya memberikan kita semangat untuk hidup benar. Dudu malah dengan spiritual kamu dipersulit. Wah, engko kudu ngene dhisik, kudu tidak. Spiritual adalah memberikan kekuatan dalam hidupmu, dalam kamu menemukan jalan-jalan kebaikan dalam hidup. Jadi ora spiritual malah menyiksa. Pun sampean teng mriki napa kula nate ngongkon poso? Kula kan gur ngomong sak karepmu, poso karepmu, ora poso karepmu, anut butuhmu. Gitu. Apa saya mewajibkan panjenengan bermeditasi? Apa saya mewajibkan jenengan satu hari harus ngerapal Hono Coroko 11 kali? Sama apa tak wajibkan harus hafal doa-doa? Tidak, itu sesuai kebutuhannya masing-masing. Makanya kula sampai dina iki kon gawe tutorial caranya meditasi saya tidak mau. Karena apa? Setiap orang punya kenyamanan dalam bermeditasi masing-masing. Oh, tak kon sila kaya aku ngene iki terus jawabane, wah, nggak bisa, kaki saya ini asam urat. Geringgingen. Lah, kon gaekno bareng digaekno diprotes. Lah, repot ta ngoten iki. Kok ngono, aku ra iso. Tambah kalau orang yang habis mohon maaf operasi terus kakinya dipen, ditepak tepas di lutut kan nggak bisa ditekuk. Nah, terus gimana? Makanya meditasi yang baik, semadi yang baik adalah yang membawa kebaikan bagi dirimu. Nyaman kuncinya. Tangannya gini, sak karepmu. Wis ta, meh ngene kah, meh ngene kah, meh ngene kah. Itu teknis kembali kita. Yang penting adalah nyaman. Nyaman itu di mana posisi ketika kita bermeditasi tidak capek, ora geringgingen, nggak kemerungsung. Bahkan kalau saya mau tidur, saya mengheningkan pikiran, saya mau ngatur nafas, boleh ndak? Boleh. Nyatanya ono patungnya Buddha tidur, meditasi dengan tidur. Cuman teknisnya jangan nindi jantung intinya. Jadi kalau mau meditasi sambil tidur, miringnya ke kanan. Tinggal begitu saja. Kalau ke kanan tuh tangannya gimana? Nek bingung tangan tinggalan ae tangannya ngono. Kok di tangan? Tangan bareng. Lah, kadang kan hal seperti itu ya saya memaklumi bagi orang-orang yang masih baru masuk ke dalam dunia spiritual, pasti kendalanya adalah teknis. Ini nek ngene salah apa ora, nek ngene bener apa ora. Lah, sing nyalahke sing benerke iki lho sapa? Nah, itulah yang saya inginkan. Lah, nekakne gegayuhan niku nek dateng bukune awake dhewe enten sing diarani Sidi Kara Brata. Dadi sakjroning pangesti Itu nanti bisa mewujudkan apa yang kamu inginkan. Kalau di sini tatarannya Sidi Koro Broto nekake gegayuhan kang dadi butuhe. Jadi bukan hanya sekedar poso tok, ngrapal tok, tapi ya tetap bekerja, tetap berusaha. Gitu. Intinya saya tidak mau ada penyesatan. Penyesatan itu yang bagaimana? Udahlah, kamu menjalani apa yang saya sampaikan pasti berhasil. Itu penyesatan. Itu penyesatan. Saya tidak mau. Karena apa? Belum tentu kamu tahu apa yang sudah dilakukan seseorang sebelum berjumpa denganmu. Lah kan di sini kan. Oke. Jadi apa-apa yang kamu lakukan sebelum ketemu saya itu kan yang tahu kamu. Tidak bisa. Kalau kamu tidak percaya dengan sesuatu hal, jangan juga kamu menyalahkan atau menyesatkan, intinya begitu dulu. Tapi jalanilah, mang mula ilmu Jawa ki aja percaya nek urung nyata, aja nglakoni nek ora ngerti. Pamriye nyata piye lakonono, pamriye ngerti kepiye ya buktekno. Kalau sudah dicoba kok ora, wah, ora nyata, wis wegah aku, ora terbukti. Kan begitu. Jadi ilmu Jawa itu ilmu nyoto kasunyatan. Ya, dalam kasunyatan itu bisanya tercapai adalah dengan menjalani. Dengan kamu menjalani, kamu akan mengetahui yang namanya pengalaman. Pengalaman niku napa? Pengetahuan ning alam kang kudu dialami menungso niku pengalaman. Jadi pengertian alam yang harus dijalani manusia itu pengalaman. Ibarat seperti anak kecil. Jangan lari, nanti kalau terkena apa, kepleset jatuh, kesandung nanti jatuh. Jenenge cah cilik kan ngeyel. Sing penting buru seneng, mlayu kesandung tiba nangis. Itu pun karakter manusia, nggih, karakter manusia. Wis mari kesandung getir sesuk lho ya sik kelayon maneh begitu waras niku. Itulah manusia. Kemarin habis jatuh, sekarang jatuh lagi sik ndak kapok ae. Loh, kata kapok ini belum muncul karena di depannya ada yang namanya buru seneng. Itu berlaku sampai kamu besok dewasa. Mari kecekel nyabu, kecekel maneh. Lah wong buru seneng. Dadi kapoke niku dereng wonten. Sampai muncul istilah residivis. Mari kecekel sik kecekel maneh. Kok ora kapok-kapok lho, belum sampai pada titik itu. Makanya saya selalu mengatakan, aku ora iso apa-apa, aku ya ora ngerti apa-apa. Ning nek kowe sik pengen nglakoni ra bener, katokno sik wis. Sebab nek urung katok percuma. Dan karakter seseorang itu macem-macem. Tekad ati tan bisa bedah kutaning pasti, budidayaning manungsa ora bisa ngrubah jangkae kang kawasa, garise kang kawasa itu sudah, itu pakem. Keinginanmu yang di dalam hati ini pun tidak akan bisa merubah yang sudah menjadi ketetapan Tuhan. Budidayaning manungsa berusaha seperti apa manusia tidak akan bisa merubah garisnya Tuhan. Maka kalau kita percaya pada itu, galilah dirimu, carilah mana yang menjadi jalan hidupmu. Wes nek wis ketemu lakonono. Engko nek wis tiba pestine, wis tiba garise mesti penak. Pari mon biyen ditandur usia 6 bulan sampai 7 bulan baru panen. Sebelum dari itu ya ndak bisa dipanen. Sekarang bergeser, pari ditandur 3 wulan punjul 10 dina, 3 wulan punjul 12 dina, 11 dina iso dipanen. Tapi itu kan ada fasenya. Apa begitu ditandur langsung bisa dipanen? Saya belum menemukan tanaman seperti itu sampai hari ini. Apa sapi yang kamu nikmati jadi bakso itu begitu lahir langsung bisa gede? Apakah dikandung hanya 2 hari terus lahir? Semua kan ada waktunya. Lah orang pasti teriak-teriak. Pating brengok kuwi nek dong nampa, Susah. Kula niki salah napa? Sing kurang ajar niku kanca kula, ngapusi kula. Lah, pertanyaane, kuwi mbiyen tau ngapusi wong apa ora, ngono lho. Aku kok ora nemukan jalan ya. Sebetulnya adalah proses kita berdiam diri, ngesti tunggal. Mangesti marang panunggal jati itu adalah waktu di mana kamu mereview, waktu di mana kamu merefleksikan kehidupanmu. Aku dulu seperti apa ya? Zaman sekolah itu aku gimana ya? Aku sering iri sama temen nggak? Aku sering minta jawaban ke temen nggak? Aku sering ngerjai temenku nggak? Begitu kowe gede, saiki unduwen aja entuk kuwi cilik-cilik, ning kan catetane ana. Ada wonten tiyang bojone direbut kancane. Terus ngomong, "Dosaku apa?" Mongko jaman pacaran sekolah mbiyen ngrebuti pacare kancane, penggaweane lho. Lah, rabi bojone direbut tuh wong pegel. "Dosaku apa?" Mula nek pengen ndak bojone gak direbut wong, golek bojo sing elek ngono, wis gak ono sing awet. Ketemu elek sok tambah ya tetep elek ngono lho. Nek ayu besok sing iso elek ya kae. Ayu dadi elek. Ayu dadi elek wis juga poine sing elek sisan besok ya wis panggah elek ngono lho. Bedane nek elek besok tuwe tambah nemen ngono lho. Pun dadi ngoten niku. Kula bola-bali. Sepenting ayo sing kena diopeni ayo diopeni, sing ora kena diopeni monggo kono lah meh melakukan apa saja, saya enggak ada kaitannya dengan saya. Ngoten. Hidup saya ya sudah seperti ini. Yang penting saya tidak mau membebani panjenengan. Kalau panjenengan merasa terberatkan dengan begini ya sudah. Yang pasti saya tidak mau di paguyuban kita, di grup kita ini satu berkaitan dengan duit, udur-uduran perkara duit. Saya nggak mau. Saya berkali-kali didesak suruh bentuk namanya organisasi. Aku yo ora gelem. Suruh mendaftarkan ke Menkumham, saya juga ndak mau. Bukan karena apa? Ya karena seperti ini sudah. Tak reken kok wis ketemu mari ngono mulih dhewe-dhewe ya sudah. Saya tidak mau mengikat panjenengan. Yang berhak mengikat panjenengan adalah kehidupan panjenengan sendiri. Lho kok gitu ya? Sing berhak ngikat sampean niku ya bojo-bojo sampean deh. Bojo-bojo tak leti, bojo-bojo sampean ya tentu. Kalau saya nggak berhak, saya nggak mau. Ngoten lho. Yang lebih berat apa? Yang mengikat panjenengan semua adalah karma yang sampean tanam sendiri. Titik sudah. Saya nggak percaya dengan karma. Lho ya ora apa-apa. Engko nek ngunduh lak krasa sih. Ora percaya ki monggo. Tapi nek ngunduh aja santet. Ngoten lah. Niku. Dadi nek kepengin sugih pripun carane? Siji, temukan daya yang ada di dalam diri kita. Dua, berupayalah untuk mencapai itu. Bon, niku konsepe. Siji, sering tirakat poso weton, terutama diopeni wetonan. Poso pelahiran dudu poso weton, kok kleru maneh iki. Beda nggih, poso weton karo poso pelahiran niku beda. Nek poso pelahiran niku di mana kamu lahir itu dipuasai. Tapi nek poso wetonan itu hanya terjadi 7 bulan atau 6 bulan sekali. Di mana antara dino, pasaran sama wuku ini ketemu persis, itu namanya weton. Kalau di Bali namanya otonan. Itu bedanya di situ lah. Kalau ketemu pasaran apa hari pasaran sama wuku itu ketemu, itu baru diselamati besar-besaran. Otonan itu selamatannya agak ribet. Mulai dari jenang, jajan pasar, cok bakal dan sak piturute itu hanya terjadi 7 bulan atau 6 bulan sekali, bukan setiap otonan, bukan setiap lahiran. Cuman kan ini sudah menjadi kebiasaan toh, wong Jawa mesti iki lho poso weton, poso weton, poso weton, poso weton. Iku, ya ini sekalian meluruskan. Dipasani pelairane. Nggih. Jujur. Apa eneke disiplin, nek ora sukses aku ora percaya. Aja. Karena Tuhan tidak pernah menggariskan manusia melarat. Gusti tidak pernah memberikan garis kepada manusia susah. Wes ya. Jadi Gusti ku bagi kabeh ki andum rata. Lah yang menjadikan manusia hanya sekian, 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 sekian itu adalah tingkah lakunya manusia itu sendiri-sendiri. Lah yang ngerti kapasitas juga manusianya. Aku sakmene cukup, aku sakmene cukup, aku sakmene cukup. Saya nggak menyalahkan orang kaya-kaya ya. Kadang orang kaya-kaya itu kenapa bisa kaya? Karena dia tidak pernah merasa cukup. Dia ingin selalu mengembangkan, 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 mengembangkan. Pengennya terus. Kok nek terus dikek awake berkembang, Bu. Nek ginjele ra fungsi lak susah awake berkembang. Ora mlaku, abuh to awake. Mergo ya senengane mengembangkan, mengembangkan, mengembangkan. Nah, mbah-mbah dulu umurnya panjang-panjang karena bisa mencukupkan hidupnya. Lah yang membuat susah itu kan begini. Kamu punya uang hanya 100 juta tapi ngaku sama temenmu duitmu 1 miliar. Akhirnya kan kamu harus mengikuti gaya hidup 1 miliar. Salah sapa terusan? Kan begitu. Itulah yang jadi masalah dalam kehidupan. Mergo ora lila tulus suci jujur ing wardaya niku ora kelakon. Dimen antuk asing yiwang lila tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti. Niki ora kelakon. Itu yang jadi masalah. Jadi jujur ing wardaya ini sebagai kunci. Lila tulus suci jujur ing wardaya. Nek niki pun sampean lakoni, kok aku urung sukses. Lila tulus suci jujur ing wardaya ini sudah dijalani kok belum sukses. Nyandak kalimat frase selanjutnya. Eling pandumaning pakarti. Lah kowe biyen piye? Kalau dua ini sudah dijalani masih belum ketemu lagi, ya frase terakhir pasrah sumarah purbaning Gusti. Dadi donga iki disusun ya ora ngarang. Ngoten. Ya ora ngarang ya mengku karep. Pengen sugih niku pun umum. Tapi sugih sing kepiye? Siji pun kulino tirakat, loro pun nglakoni tirakat niku wau dan mempraktekkan tirakat. Mempraktekkan tirakat itu tadi. Selama tirakat baca di menanto asing yuang lila tulus suci jujur ing wardaya. Tapi dalam menjalani hidup tidak pernah lila. Ora pernah tulus. Tidak pernah bersuci. Enggak pernah jujur. Nah terus tirakatmu nggih apa? Wis sing disalahne tirakate. Kadung tak lakoni bae ra ono apa-apane. Tapi konsep kehidupannya dengan praktek kehidupannya enggak ora cocok. Lah ya repot nek ngono kuwi. Eling pandumaning pakarti ra gelem ngeling-eling kelakuane biyen sing dieling-eling saiki. Aku kurang apa? Lho ya mbuh, aku kurang apa ya mbuh pitunga dhewe aku ya. Tiyang nek pun muni kula niki kirang napa niku pun tanda-tanda mboten waras niku sama titeni niku. Pun. Kula niku pun sae dados tiyang. Weweh nggih, sabar nggih. Tapi ceritane niku lho setengah jam ngomel tok muni sabar. Iki sabar cap apa? Ngoten iki. Oh, ngoten. Lah, alangkah baiknya bahwa kita baik kepada semesta. Mula nek pengen sugih suguha. Jare Pak Harimau sore. Nek pengen sugih suguha, sing disuguhno. Ayo digoleki. Nek pengen sugih suguha. Siji suguha awakmu dhewe sik. Kaya konsep di depan. Yang kedua adalah suguh kepada para leluhur. Elingono wong tuamu, nek sik urip, nek entuk duit ya dumono. Iku jenenge suguh. Suguhana wong sak kupengmu sing ra duwe. Luwih-luwih meneh nek tingkatanmu sudah lebih lagi, suguhana semesta. Contoh, ana lemah kok gak ana tandurane, tukokno bibit tandurana. Banyak pohon ndak ada burungnya, lepaskan burung. Ada sungai kok ndak ada ikannya, nek tercemar ya aja mbok kei iwak malah bunuh diri. Tuh. Sesuaikan, saya kerja di bidang apa. Ya niku. Syukur-syukur nek kiblat papat niki, jagat papat, jagat wetan, kulon, lor, kidul niki, jagat niki. Kalau malam diceluki, ini bocor aneh rada. Jagat papat niki diceluki, jagat ingkang dumunung ana wetan, tak jaluk tetek bengek niki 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 ya. Rukuno karo aku ya rukun karo panjenengane, ayo jumbuh legesang sesarengan. Niku nekakne rejeki saka petang penjuru. Niku rumiyin enten donga lucu ning kula niki arep ngekeki kok sawangane. Niku kula riyen dikeki sesepuh kula jenenge Cemeti Ratu Sugih. Niku rasa diwedar kok malah bingungke wong. Tenan ora. Napa sami kalih Cemeti Amar Rasul niku? Mirip, mirip. Mung benten malih nek Cemeti Ratu Sugih niku nekakne rejeki saka jagat papat, nek Cemeti Amar Rasul iki nggih mecuti kowe. Gladong. Ngoten niku. Lah kalau kita sering berdoa di empat penjuru welas dengan kita. Saya dulu zaman ngongso nyambut gawe, boleh tanya istri saya. Saya itu sembayang ke empat penjuru itu atas bawah, itu pasti saya sebut, saya datangkan. Dadi sak paranku iso dadi duit, dadi kepenak biyen. Biyen saiki ya wis ora. Wis bahasa Indonesia wae ra iso ya rasa basa Jawa ya ora apa-apa. Rezeki yang di timur, berikanlah aku jalan, bukakanlah jalan rezeki untukku lho. Datangkanlah kepadaku lho. Ibaratnya kan lan sak piturute. Timbang bengi meneng-meneng kan ngono kuwi nyapa jagat. Pun kirang langkunge ngoten kula tutup, bilih wonten pitakonan monggo. Engko dawa-dawa engko tak sugih kabeh. Nuwun sewu, berkaitan dengan tema yang tanpa pesugihan nggih. Terus orang kaya sendiri, karena kan banyak, kalau tadi kan yang diwederkan ada nek pengin sugih suguho. Tapi banyak juga orang yang kaya jarang suguh, ndak menjalani suguh. Itu bagaimana? Jare sapa? Setahu saya. Wah, ora ngerti wong sugih kuwi le suguh ning wong tuane kuwi ora ngerti. Nggih. Coba ketika dia kaya, makame bapak ibu dibangun apik. Ayo. Omahe punden dibangun meneh aja sampai ketuku wong. Kamu juga ndak tahu. Suguh di sini kan kamu bahasanya kan mesti suguhan itu berupa makanan atau sesaji, bukan. Nandur. Nggih nandur. Anu ngoten niku. Sebuah pakati becik kan begitu. Terus harus lagune iki kok. Kakang Patih jebul-jebule ini kan nah, boten nandur boten. Boten, itu namanya suguh. Makanya besok diganti, tak tandur pari cukule mobil Mercy. Lho, ngono lho. Oh. Gak ngrekoso. Tandur pari cukule suket teki. Ya gak sugih-sugih niku berarti nggih. Pasemon kan. Niku pasemon, Mas. Nah, terus kalau yang caranya orang kaya sendiri, jika mereka menjalani pesugihan itu bagaimana nggih? Lho ya takon sing Besoknya, nglakoni. Nantinya. Intinya kalau orang melakukan pesugihan secara tidak benar, ya sudah, besok matinya ya ikut yang dimintai itu tadi. Katakan ada seseorang melakukan pesugihan, katakan bertemu dengan si A, terus dengan si A diseranani ngombe getih si A, lu sampai tua ya terikat. Pasti terikat sampai tua. Itu kan bila kita mencari ya. Terus bila ada ini bukan cerita nyata. Tidak mencari tapi didatangi sendiri. Yang namanya itu kodam. Datang sendiri ingin membantu untuk biar kaya ngoten lho. Dilihat dulu, Mas, kodamnya. Kalau yang datang dari Kodam 5 Brawijaya diterima saja. Atau Kodam 3 aman itu. Tapi kalau dari yang lain tidak usah sudah. Karena kalau dari Kodam 5 Brawijaya biasanya itu TMMD, Tentara Manunggal Membangun Desa dan seterusnya itu, atau PKH dan Nggak apa-apa itu. Tidak apa-apa itu, diterima saja itu. Itu kalau dari Kodam yang jelas. Kalau yang lainnya jangan. Kodim pun boleh. Koramil boleh ya, pasti jangan Kodam yang aneh-aneh gitu. Atau Kodam 4 Diponegoro itu juga bagus. Nggih. Nyuwun sewu, Romo. Nggih. Nah, kalau yang bayi ceprot langsung udah kaya menikmati, berarti gimana? Lah, ya berarti anak wong sugih bener dari Mbah Nobon. Berarti kehidupan yang lalunya gitu ya? Oh ya tidak. Kan tandurane wong tuane toh, Mas. Oh. Tapi juga belum tentu ketika orang tuanya besok sedo meninggal anaknya bisa mempertahankan ya. Kan sesuai mau terus ana tembung balungan sugih karo balungan Kere. Itu kan ada condronya, manusia itu ada condronya. Pipinya besar, wungkul, itu balungan sugih. Terus telinganya meskipun besar tidak begitu terlihat. Hidungnya juga besar, itu kan ciri-ciri orang kaya. Ya kan, orang-orang kaya itu pasti memenuhi unsur-unsur seperti itu biasanya. Jenenge titenan. Oleh iya oleh, ndak, cuman rata-rata begitu. Tapi kalau orang Cina cilik kabeh kok sugih? Oh, jare sapa? Irung cilik, mripate cilik, kupinge cilik. Oh, jare sapa? Berarti kamu tidak pernah bertemu dengan orang Cina. Itu. Diamati lagi. Diamati lagi. Oh, kamu kalau lihat patungnya Buddha aja kupingnya panjang-panjang. Kalau di tempat kan wis didol. Didol itu sudah tertulis. Oke, saya mau membacakan yang dari Ampun dinaris. Saudara semua, matur sembah nuwun, Rahayu. Ini dari Mbah Budi. Mbah Budi. Rahayu Romo, kula Mbah Budi dari Kepanjen, Malang. Nggih. Badhe tanglet sing diarani ajaran Jawi asli. Jawa asli niku sing pripun? Ya gua Jawa. Sebab teng YouTube kathah channel Jawa nanging kok wonten sing wonten Islami. Nggih, nek Matur nuwun. Ya matur nuwun. Sing siji pertama ajaran Jawa murni Hana Caraka. Yang kedua puncaknya adalah Budi Pakarti. Intinya kan ke situ toh. Nggih. Lah, mengke wong Jawa niku mahardikengrat sudah. Mahardikengrat itu sudah terbebas dari segalanya. Dari kata mardika engrat, artinya di seluruh jagat raya mahardikengrat. Gitu. Nah, ya Hana Caraka itu ajaran asli Jawa. Nanti puncaknya mahardikengrat itu. Nah, tata kehidupannya Budi Pakarti luhur. Mulane klambimu lak tulisane Budi Pakarti mburi. Nggih. Wahyu ini. Lah, itu nanti terkonsepnya memayu hayuning pribadi, memayu hayuning sesama, memayu hayuning bawono. Nek Mas Admin memayu hayu bojone tangga. Nulung. Sedekah. Nggih. Terus dari Ibu Wahyu Rahayu Rama, tumut nyimak saking Mojokerto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rahayu Rama. Rahayu. Mohon dijelaskan untuk orang bisu nopo saged sinau kejawen? Bisa. Kan boten wonten suarane. Nggih. Pripun niku, Rama? Kula bingung, ngapunten tasih awam. Makanya kan saya bilang, kalau kamu sinau ngelmu kok sik terpancang dengan yang satu namanya telinga, dua mata, tiga lesan, itu belum ilmu sejati. Saya ini loh ngopeni dari Magelang itu malah buta. Oh nggih. Betul, besok mau ketemu saya. Yang bisu juga sudah ada. Ya saya bisa. Yang bisa bukan saya, karena apa? Di dalam dirinya ada kok, sudahan kok. Makanya kalau masih ngandalkan dawuh, ngandalkan suara, yo rung tekan. Karena ilmu Jawa itu universal untuk semuanya. Makanya betul dawuh ibu itu tadi, lah nek ra ono suarane terus piye? Kan itu saya kemarin digerutuk pertanyaan banyak masalah suara. Suara, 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 suara angin kang hang. Ya terus kalau orang bisu kan, sing apik suara suling iki. Suara suling kumandang suara. Apa pancere gesang sing diarani ambegan. Mula nek uripmu pengin hambegawan ya ambekanmu gawanana sing suci, sing apik, sing resik mesti dadi. Lah dikira CSR ana sing bisu ana. Nah, ini kan tantangan terberat seperti itu. Mbuktekne ilmumu ki sejati apa ora, praktekno karo wong sing picek, sing budhek, sing bisu. Nek dilakoni temen dadi berarti kuwi ilmu nyata. Karena Tuhan bersifat universal. Ngoten. Saka suaraku ndadekke ngene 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 wis ora tekan kemauan. Karena apa suara? Suara itu masih terbatas pada mereka yang memiliki mulut suara. Kalau enggak bisa. Ya kan yang saya ceritakan mungkin waktu itu enggak direkam sama teman-teman. Saya dulu pernah ketemu sesepuh. Saya jalani sesuatu, ya supaya tirakatku zaman biyen lah rasa tak ceritane. Saya dipanggil sama pinisepuh saya, namanya Romo Cokro, bukan Romo Cokro Jawa Timur, Jawa Tengah. Kang, dalem Romo. Tok anggap ngelmumu ku wis peng-pengan. Wis ampuh. Dadi ngoten aku. Dalem ngestokne dawuh Romo terus pundi? Saiki kae ana wong picek, wong bisu. Tatanen iso apa ora? Wah, nggo kalang kabut. Wong mriki sing dilakoni nalika semonten nggih rapal. Mongko rapal niku kudu diwaca. Ha niku wis picek bisu sisan. Kebetulan tunarung apa tunagraita dan tunawicara. Wis nek kowe wis iso nata uripe bocah kuwi, ndadekne temen-temen. Ya kuwi ngelmumu sing sakjane. Udah itu saya mikir. Piye ya? Ternyata tidak, dengan jalan dayaning ambekan napas ketata tenan. Oh. Niku. Niku ngelmu sing sak nyata. Ngoten. Nang mula ana cara kemapane teng badan karo teng semesta, mboten teng swara. Ana cara kono mapane teng badan kalih teng semesta. Dan itu sudah teruji dan terbukti beratus-ratus, beribu-ribu tahun. Lah nek Mbah Sono mawon kenal ana Caraka ke tahun pinten Mbah rumiyin nglampahi? 7 dasaan lho. 7 dasa wis ana. Dan nyata. Lah nek diceritakne sing aneh-aneh ya akeh wong biyen wong maca ana Caraka tangane digodhog ora apa-apa. Biyen. Lah saksine niku lho Mbah Sono. Tangan digodhog ki ora apa-apa. Cuman kan niku dudu sejatine ilmu. Niku gur nganeh-nganehi. Nek barang aneh-aneh berarti urung tekan panggon. Ngoten lho. Nek pun tekan panggon nggih suwanten, mboten keguh napa-napa. Ngoten lho. Pun, Mas, napa maneh? Nggih. Lajeng saking Pak Ari Budi Santoso. Nggih. Sugeng dalu, Rama. Dalu. Sugeng dalu para kadang kula sedayanipun. Nggih. Mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya ing dalu menika. Mbok bilih Rama kersa medar kidung serat Wedhatama Pupuh Pangkur bait 13. Matur sembah nuwun. Niki pakaripun, mumpung Mbak Sono dateng mriki, kula amit dhateng kamar mandi sekedap. Kersane dipun tembangaken apa dipun waosaken dening Mbak Sono. Menika sesepuhipun maca, Pak, sekedap, nyuwun sewu. Atau sekarang pertanyaan. Lah iya kok roh padha. Baik itu. Bait 13. 13, Mbak. Niku sing dununge nabi-nabi ya berarti. Oh, berarti cerita nabi-nabi kok iki. Sanes nabi. Sekedap nggih. Enak. Beda toh. Pak, monggo dipun nggih. Nggih. Aduh, kurang nggih. Wonten ya. Oh, enggak. Pun panggih dereng pupuh 13. Dereng. Dereng, wah, Samar pamore. Wedhatama. Wedhatama Samar kudu pamore suksma sinuksma ya winahya ing kan mosok nika. Mboten sing Ini tak sama kalau leres ta. Oh, tak kira sing dununge nabi-nabi. Mas, nek mantra Weda niku kadose sedasa lho. Ini sedasa. Sedasa nggih. Nggih. Sama pamore. Kan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpen telenge kapu pampu Kan wow. karena talet saking Nggih. Iya, saya benar. Langsung mawon. Langsung diutar mawon. Kathah pitan-pitan. Tan samar pamoring suksma. Jadi tidak samar atau tidak, jadi jelas. Tan samar itu artinya jelas. Suksma ya sukma yang ada di dalam diri manusia. Sinuksmaya winahya ing asepi, dia bersemayam berada di dalam keheningan, di dalam sepi. Sinimpen telenging kalbu, berada di tengah-tengahnya hati. Terus ya betul. Pambukaning warana, pembuka sekat atau batasan. Dia akan terbuka kalau kamu sudah sering masuk ke dalam keheninganmu, menemukan di dalam telangnya hati atau tengah-tengahnya hati, intisarinya hati. Warana iki sekat. Kalau Aling-aling. Aling-aling, kalau orang dulu ada warana itu yang jejer telu, itu namanya warana dulu. Pambukaning warana, jadi dibuka batasmu, penghalangmu dibuka. Talen saking layak leping aluyup. Lah kadang itu bisa terjadi ketika kamu di antara keadaan sadar dan tidak sadar. Layap luyup aluyup. Seperti pesating supena sumusuping rasa jati, ibarat seperti ngimpi rasanya itu. Ya itulah ketika manusia masuk ke dalam rasa sejati. Kurang lebihnya seperti itu. Itu kan orang gambarannya orang semedi. Ah, gambarannya orang semedi. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asep sinimpen telenging kalbu itu. Itu dalam kamu meditasi akan tercabut nanti lambat laun, tercabut sekatmu atau warono itu tadi, pembatasmu dengan sukma sejati. Seperti keadaan sadar tidak sadar, ibarat seperti mimpi, itulah rasa sejati. Sakjroning rasa jati. Pun. Pun. Nah, itu kalau semedi yang benar seperti itu. Lajeng dugi Bu Endra, Sukabumi. Nggih. Rahayu, Romo, badhe tanglet nggih. Kemarin sakit kepala dan pusing lumayan lami, tiba-tiba ngeleyep. Niku napa nggih? Ya, terusno. Keteliyep Nggih. wonten burung emprit hitam keluar dari kepala sebelah kiri. Dua kali ngalamin, yang pertama kayak jalak hitam. Setelah itu baru kepala ringan. Apakah hanya halusinasi nggih, Romo? Matur nuwun. Nggih, niku oncate barang sing ora bener. Ya, kadang wingking. Intinya begitu. Oncate barang sing ora bener, gak usah dipanjangkan lagi dari mana apa-apa ndak usah. Yang penting itu pasti endingnya sudah enak. Nggih. Lajeng dugi Mas Rahmat Wahyudi, sugeng dalu, Romo. Nggih. Niki sampun mantun saking Cilacap. Oh, nggih. Nggih. Niki pun kula damel kaose, matur nuwun. Oh, nggih. Niku Mas Admin niku sanes kula. Apa perkara kaos. Kula ora mboten ngerti. Lajeng sakniki kula nglampahi poso ngrowot, Rama. Nggih. Rahayu. Rahayu. Niku Surabaya ya. Perak. Napa melih? Saderengipun Rama Sura, kula ajeng tanglet, selama poso teng Goa Nagaraja Nusa Kambangan kok malah ketemu semua dengan penjaga goib Pulau Nusa Kambangan kalian Eyang Nagaraja. Diparingi keris. Dos pundi, Rama, sakmenika? Setiap dalu rasane teng Goa kula, padahal sakmenika kula teng griya Semarang. Lah rencana kula ajeng teng Candi Songo. Nggon petilasan. Gedung Songo nggih. Kula biyen nek tirakat teng mriki. Gedung Songo, Rama, nglampahi poso ngrowot, cocok kalih hawane, Rama, matur Nggih nuwun. Monggo, mboten napa-napa, mungkin sampun-sampune sing Gedong Songo mawon. Cerita telepon-teleponan mboten napa-napa. Sae kok. Niku nggen tirakat kula rumiyin Gedong Songo niku, Sumawana munggah. Nggih. Lajeng dugi Pak Priyanto Arif. Rahayu, Rama, pripun nek spiritual dengan bantuan khodam? Ora apik. Pun. Pokoknya nek Kodam 5 Brawijaya, Kodam 4 Diponegoro mboten napa-napa. Lajeng dugi Pak Rizky Dwi, Rahayu, Rama, nderek nyimak. Niki Rama, kula sampun poso mutih 7 hari, terus selanjutnya kados pundi? Kula Nono Mujiono saking Surabaya. Nggih, mong nek pun diparingi buku kalih Mas Admin, mengke bukune dipun waos, dipun pilih pundi ingkang dipun butuhaken. Lajeng dugi Mas Gareng. Ngapunten, Rama, panjenenganipun dalang pewayangan nggih, nembe ngertos kula. Nggih, pengestune ora ketang luru-luru klungsu melu udu. Ngaruri lan ngurip-ngurip. Ah, menika guru kula pedalangan. Lajeng dugi Pak Gatot Malang. Nggih. Rahayu Mardika, Rama. Rahayu. Lan Mas Mimit lan kadang eser sedaya. Nggih. Badhe nyuwun pirsa, Rama, pas semedi kula mireng swara saking kuping kiwa. Nggih. Nyaopo to le? Niku pripun, Rama? Matur nuwun. Berarti kebak sing dipikir mesti. Nanti dilokne ngono ki berarti akeh sing dipikir. Ngoten mawon. Santai mawon, Pak Gatot. Kalau wingi wayang dadakan, sanese mboten ngajak Mbah Sono mon mboten kula kabari kok nggih ana. Sami. Benjing rencana badhe wayangan teng Surabaya. Daleme Mas kuwi. Lajeng dugi Jona CT. Nyuwun tulung, Rama, badhe nderek tanglet. Rama, kula poso mutih sampun 3 dinten. Nalikanipun kula semedi wonten sebelah kiri pelipis mripat kula ketingal sinar putih padhang. Niku napa nggih, Rama, wedaranipun? Nggih, niku mengke sing dijujuk kudu sang dilampahi mawon. Sik dereng napa nggih, sik dereng. Terus Pun ah. Dugi Bulola. Rosenbrook, Rahayu Romo dan Mas Admin, mau tanya, sesekali dalam latihan meditasi di kamar gelap tanpa cahaya, saya bisa melihat badan saya yang kayaknya diliputi cahaya. Apakah itu cuma halusinasi nggih? Mboten. Nggih ngoten niku tiyang gesang. Mula nek wonten malih kaya Mas iki latihan delok urupe geni nganti 20 menit, nganti berapa menit ndak boleh kedep, itu biasanya seperti itu ada. Teknis yang masuk ke ruang gelap itu juga ada. Macem-macem. Nggih. Terus untuk syarat puasa kelahiran apa saja nggih, Romo? Niat. Yang dilakukan dan bagaimana doanya? Niat nekat. Ana niate enten tekate, nek pun niat tekad ngerti arah melangkah mesti saged. Niate mungkin nyuwun Mas Admin mawon wonten teng buku, teng deskripsi nggih wonten dongane. Nggih. Ingkang judule Poso Weton. Lajeng dugi Mbak Maya Solo. Nggih. Sugeng dalu, Rahayu Romo, Bunda, Mas Mimit dan saudara SR. Nggih. Nggih. Rahayu. Romo, kala wingi malam Jumat Wage kula bibar meditasi lajeng wungon. Sekitar jam 2 kula kraos ngantuk. Pas nembe riem-riem badhe tilem kok wonten kados cahaya bunder pewadang sanget kados mbulan niki. Nyuwun pirsa menika kados pundi nggih? Kula ajri, Rama. Matur sembah Niku nuwun. Ingkang diwarani kahanan jati, ning kudune iso mlebu teng kahanan niku. Nek sik ngetok berarti namung ketingal kemawon. Ngoten. Mboten usah kagetan, mboten usah gumunan, rasa wedi. Pun dilampahi mawon. Lajeng dugi Hongkong. Nggih. Rahayu Rama, punika ajenge tanglet, kula ngimpi dijak lunga teng wonten lampu kengken ningali dugi gunung niku. Sing ngajak nggih, Rama. Nggih, nek minggah gunung niku biasane ajeng minggah derajate, ning aja lali ndelok ngisor, elinga biyen-biyene, ngoten mawon niku. Dadi lamun ta dhewe niku pun manggen teng nggon sing kepenak, aja lali asal mulane biyen tau rekoso. Ning nek kathah griya kok lampune do murup, biasane akeh wong do golek ngelmu, niku gambare ngoten niku. Lajeng nyuwun donga ngeculaken ulam teng segara pripun nggih, Rama? Bu Ernawati wau tusane. Oh, ngoten nah. Ya nek kula ngeten iki. Sedyaning sun paring urip marang pepadaning urip. Mugi-mugi dayane nguripi pepadaning urip, pun niku tok. Nggih. Lajeng dugi Ibu Nasya Maulida. Nggih. Rahayu Rama, nderek tanglet malih. Poso kelahiran sing pripun, poso weton sing pripun? Nggih. Matur nuwun, wau mboten jelas. Ya kecepetan mau ngeten. Poso kelahiran itu adalah berpuasa ketika kita ngepas seperti saat kita dilahirkan. Seumpama seperti saya kelahirannya Senin Kliwon, berarti puasa pada hari Senin Kliwon. Kalau poso weton itu adalah puasa di mana ketika hari, pasaran, dan wuku. Seperti saat kita dilahirkan. Seperti contoh Senin Kliwon wukune wayang. Berarti itu nanti ketika pas Senin pasarannya Kliwon, wukunya jatuh wuku wayang, itu namanya wetonan. Ampun. Pun. Terus Dugi Yemelska. Selamat malam, Romo dan saudara-saudara SR sekalian. Selamat. Saya mendengarkan karena penasaran. Ajaran Romo logika sekali. Nggak magic-magic tentang berdialog dengan diri sendiri. Sugih belum tentu tentang sugih duit. Leres. Luar biasa. Gimana itu, Romo? Matur nuwun, rahayu. Ya, kalau mau berkomunikasi dengan diri sendiri itu ya di saat hening, terutama di saat kita sepi, kita mengintrospeksi diri, merefleksikan diri kita dengan apa yang sudah kita lakukan dulu. Itu akan berpengaruh pada kehidupan kita yang seterusnya. Jadi patokan orang hidup itu kan yang lalu, hari ini, dan kelak. Ini kan tiga fase berkesinambungan yang tidak bisa dipisah. Apa yang kamu alami hari ini adalah hasil perbuatanmu di masa lalu, dan apa yang kamu lakukan saat ini akan berpengaruh pada kehidupanmu yang akan datang. Itu sudah, kalau kita sudah bisa menyeimbangkan tiga ini ya kehidupan kita seyogianya pasti baik. Gitu. Lah, terus untuk berkomunikasi dengan diri sendiri adalah itu tadi, masuk dalam kesendirian, berkaca, mencari apa yang salah dalam hidup saya. Kalau itu sudah bisa diperbaiki ya, kita bisa berkomunikasi dengan diri kita sendiri. Seperti yang dialami Pak Gatot dan Dedek Bunga itu. Monggo. Nggih. Lajeng dugi Pak Kuncoro Ambulu. Oh iya. Nderek tanglet, Romo, kula turu pas ketindihan mesti besoknya dapat rezeki. Mbok rezeki maem menang oleh togel nopo lintu-lintune. Niku rejeki dos pundi? Rahayu Mardika, Romo, Mas Admin, ugi kadang SR sedayanipun. Saya kira panjenengan sudah dewasa dan saya kira panjenengan umurnya juga sudah bukan muda lagi, sehingga pasti tahulah itu rezeki yang bagaimana, masuk dadak dijelasno. Berbeda kalau panjenengan masih SD atau SMP, mungkin saya masih ngarahkan. Ya, rezeki teko iki bener apa salah, mboten lan bener lan mbotene niku perlu diarahkan. Nek jenengan nggih pun jenengan raosaken kiyambak mawon. Nggih. Lajeng dugi Pak Endro Sugiantoro. Rahayu, Romo, kula saking Bali. Mau tanya, apakah pesugihan itu ilmu Jawa peninggalan mbah-mbah kita dulu? Kalau ditanya apakah itu ilmunya mbah-mbah kita dulu? Nggih. Iya, ya mbah-mbah yang menjalankan seperti itu. Kalau mbah-mbah yang tidak menjalankan seperti itu kan juga ada. Nggih. Tinggal begitu saja. Ilmu yang ada sekarang itu pasti tinggalannya orang dulu. Hanya dikembangkan, dikembangkan, dikembangkan. Mungkin kalau muncul satu teori baru, metode baru, ya bisa terjadi. Lajeng dugi Ramuji. Oh, Muji Pratama niki nggih. Ya. Wis ganti. Rahayu, Rama, badhe tanglet dos pundi carane urip tentrem? Mboten kemrungsung, mboten kedonyan, nanging napa butuhe serba cukup lan saged menabung. Matur nuwun. Gampang jawabannya. Aja macem-macem. Wah, wis penak ta? Rasah kakehan polah. Lha ngoten lho. Beres sudah. Masih takon muda, jawabanku ya cekak. Lajeng dugi Pak Agus Wasono, nuwun sewu, Rama, kula slamet. Carane sembahyange wong Jawa pripun nggih? Rahayu. Carane madhep, mantep lan percaya. Madhep, mantep lan percaya niku sembayange tiyang Jawa pun. Madhepe teng pundi? Iya, sesuai dengan kebutuhan dan kelahiran. Oke. Pemarah madep di sini itu begini sebetulnya. Jadi konsep di dalam buku ini ada kalimat madep, mantep lan percaya. Madep itu bukan berarti Apa yang kamu hadapi ini bukan. Madep itu sowano karo sing gawe urip ki adepono temen. Dadi kowe ngerti tenan karo sing gawe urip. Mantep, nek wis percaya ya ora usah macem-macem, mangke tuwuh kapercayan sing sak temen. Dadi madep, mantep lan percaya. Yang saya hadapi ini apa? Ya harus kita mantepi, jangan bimbang. Kalau sudah dua unsur ini terpenuhi, maka akan tercapai yang namanya komponen percaya. Jadi kita harus tahu dulu yang kita hadapi apa. Setelah itu jangan ragu-ragu, itu mantap. Sampai pada akhirnya nanti percaya, itu sembahyangnya orang Jawa sudah. Pun. Ya pun. Lajeng dugi Pak Awang Chen. Romo, nderek tanglet, kula bibar poso mutih 7 dinten, lanjut setunggal dinten poso weton. Terus kula selametan sego tumpeng. Dalune kula rapal sastra jendra kok nangis tanpa sebab, niku pripun, Romo? Ya, gugah pribadi. Padahal kula dereng begitu paham kalih maknanipun sastra jendra lan dalam muncul, sehingga apa yang panjenengan lakukan dulu ya saya nggak tahu, akhirnya kok sampai nangis itu kan ya dicari sendiri nantinya, saya dulu seperti apa, gitu aja sudah. Nggih. Lajeng dugi Lahum Jawa, Rahayu Rama, tanglet dongane menawi badhe makarya kersane enggal sugih. Matur sembah nuwun. Ya gampang, sugiyo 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 sugiyo, ngono ae lah. Sugiyo rombongan. Ya tarik keluar. Ya ora tarik tok ora keluar kayak piye? Oh, wong. Ya tarik ya keluar, ya tarik ya keluar, nek metu tok aku malah ora mlebu. Metu kantut. Lajeng dugi Avan saja, Rahayu Mardika, sugeng dalu Rama. Rama, nderek tanglet, acara wayangan sios tanggal pinten nggih? Pengin tumut mirsani langsung, Rama, pas dalang. Sik dereng niki, sik dereng ngertos berkaitan dengan aturan pemerintah. Mergo tiyang gesang niku nuruti rong perkara, siji aturan, loro ukuran. Kalau diukur mampu-mampu, tapi aturannya belum tentu. Sehingga nanti kabarnya berlanjut. Nggih. Lajeng dugi Pak Mustajir Sidoarjo. Rahayu Rama, kula dinten niki mulai poso sastra jendra. Mulai jam 5 langkung seperempat, mboten napa-napa nggih? Mboten napa-napa. Terus umpami migrain kula teko, minum obat dos pundi? Mboten napa-napa nggih, Rama? Boleh. Tapi obatnya ya betul obat yang direkomendasikan. Aja engko aku migrain warasku ngombene obat kudu regu sego rawon karo empal. Obat nekat. Sebab kalau wingi wonten tiyang keentup tawon, cekot-cekot. Kula ni ombene obat ni mboten mandi, bareng mangan tek rong piring kok waras. Lah wis cekot-cekot ora perkara dientup tawon, lah wis cekot-cekot muluwe. Bali bali. Pun lanjut nggih. Nggih. Dugi Pak Nanang Mustanda, panjenengan sukani sehat selamat dumateng Rama beserta Mas Admin supados kula sedaya lan sedherek saged nimba ngangsu kawruhipun. Monggo bareng-bareng Al-Fatihah. Nggih. Nggih. Amin. Semanten ugi panjenengan sak keluarga mugi-mugi diganjar sak murwatipun ayunan seger waras sehat selamat. Pak Hari. Lajeng Pak Dugi Pak Joko Grandong, Rahayu Rama, kula Joko paminta saking Madiun. Nggih. Kula nglampahi muti kepanggihe dhateng nalar sirnane ayang-ayang prana cahya katon maujud. Pun. Nggih sae. Nggih mang lajengaken. Nggih, ditutupne 7 nggih. Nek saged. Lajeng dugi Pak Trio. Sugeng dalu Rama. Rama, napa leres ilmu tanpa guru itu akan menuntun ke jurang kesesatan? Apakah belajar di YouTube? Apakah bisa seperti lihat di YouTube Romo ini? Matur sembah nuwun, Romo. Ngeten lho. Belajar tanpa guru niku ya ora masalah. Sing dadekne masalah itu kamu belajar tapi hidupmu sak penakmu dhewe. Niku lho dadi resiko niku kan ke situ. Selama kamu belajar tapi ora macem-macem ya ora masalah. Engko tutorial ning nggone YouTube belajar ilmu kebal, baca ini sekian kali, masukkan air putih diminum, bar mbok praktek. No ya bongko lek model ngoten. Sing ditantang bis liwat utawa kereta liwat lho ya amblas. Lah wong yang dituju ilmu itu tidak ada apa-apa. Jadi ya harusnya tanpa guru pun ya ndak dadi apa-apa. Pun apa malih? Pun lajeng dugi Pak Saihu Anwar. Nuwun sewu, Rama, badhe tanglet itunganipun poso mutih 7 hari niku dos pundi jane nggih? Semisal kula poso kawit dinten Senin. 7 harinipun niku dinten Minggu napa pendak dinten Senin? Matur nuwun. Pendak dinten Senin. Senin pendak Senin, Minggu pendak Minggu. Dadi nek Setu rene ora ana diskon ngoten lho. Rasane. Ya nek ngene matahari ana diskon. Wong kakean diskon buyar matahari. Terus lajeng dugi Bu apa Rizky. Nggih. Rahayu, Rama, badhe tanglet. Niki pripun nggih, kula kok sering ngimpi melakukan hubungan teng ngimpi. Kula niku niki pripun? Napa enten bangsa alus sing badhe ngganggu urip kula? Matur nuwun. Gak jelas hubungan apa iki. Nggih, hubungan badan mestine, Pak. Nggih. Ngeten, pun kula kei srana gampil. Mang kados banyu pitung sumber. Mang pados banyu pitung sumber. Air tujuh sumber itu seyogianya panjenengan cari dari sumber-sumber yang berbeda. Kalau ndak nemu ya cari aja Aqua atau apa, maaf, minum kemasan itu yang mereknya berbeda, itu pasti sumbernya udah berbeda. 6 merek minuman gelas, minuman kemasan, ditambah satu airnya di rumah, itu sudah air tujuh sumber. Setelah itu nanti air itu didoai sebisa mungkin. Kalau bisa ana caraka bolak-balik ya dibaca ana caraka bolak-balik, ditahan di dada, terus itu nanti ditiupkan ke airnya untuk minum dan untuk mandi. Dah, kalau masih punya orang tua, apalagi ibunya, cuci kakinya ibu, diambil airnya, diminum. Tak kira udah beres itu nanti. Nggih. Lajeng dugi El Angger. Rahayu, Rama, badhe tanglet aksara ingkang diwaos 8 kali niku sing pundi mawon nggih? Matur nuwun, Rama. Namung sandangan ingkang ha hi hu he ho ha he. Nggih. Sedaya berarti niku kan nggih. Ya, nganti ngangi ngungi ngengeh. Kalau yang lain tidak. Dugi Pak Tokai. Nderek tanglet, Rama, weton pernikahan napa pengaruh kali rejeki lan ketentreman langgeng? Bagi yang percaya iya. Nggih. Nek mboten percaya? Ya tergantung lah, pokoknya saya nggak bisa memutuskan begini loh. Sebetulnya kan ada yang namanya naasing dina. Sangaring tahun lan sak piturute. Lah itu kalau diterak ya sebetulnya ada resiko-resiko yang harus dialami. Cuman kan saya nggak bisa memaksakan orang untuk percaya gitu loh. Nah, itu. Nggih. Lajeng dugi Pak Ali Biliat, nggih mangke kula ketik ning WA menawi angel kali rekaman suara mboten napa-napa. Lajeng dugi Alisa Dewi. Matur nuwun, Rama, bukunipun. Kula pernah wonten bisikan nulodo laku utama. Pripun nggih maksudipun? Rahayu saking Alisa Prancis. Oh, Niku sinom. Nggih. Sinom Wedhatama. Nulado laku ngono kae. Niku. Niku mang waca mawon jangkepe napa, mungkin monggo diterjemahkan setunggal-setunggal. Contohlah kepada nulodo itu kan contoh, mencontoh. Laku itu perbuatan utama yang baik. Tumrape wong tanah Jawi ngoten nggih maksudipun. Sebagai orang Jawa. Wong agung ini. Wong agung ngeksi gondo. Wong agung itu artinya raja. Ngeksi gondo, ngeksi itu melihat, gondo itu ambu. Jadi mat, mat itu ngeksi, melihat itu kan mat. Gondo niku arum, jadi Mataram artinya Mataram, raja yang ada di Mataram. Nah, itu Panembahan Senopati. Niku ngenate dadi udur kapan-kapan, ora usah dilas. Diudurne pisan nggih. Lah sebab sing dikon nulak ki apa karo Panembahan Senopati, wong mantune dhewe dipateni. Lah ngoten niku lho. Nate udur ngoten niku rumiyin. Pun bahas. Lajeng dugi Pak Kahono M.Eng. Rahayu Rama, badhe tanglet pesugihan dengan memperbudak atau tukon perewangan dan memitran terhadap titah kang ora katon. Apakah resiko terhadap pelakunya? Dapatkah resiko diminimalisir? Matur nuwun. Pasti resiko berada dirinya sendiri. Kalau diminimalisir tidak bisa. Dilakukan. Semua kadung dilakoni nemu penak kok. Kok keri-keri muni, "Waduh, aku kilaf," kok wis ping tahun. Dilakoni. Wis dilakoni kok. "Waduh, saya enggak sadar." Lajeng dugi Pak Trop, cara cepat menyadarkan dan mengeluarkan jin dalam tubuh orang yang kesurupan bagaimana nggih? Alah, jenengan sebul beres. Gampang. Wah, jane ilmune wis tak warisno kono ya lali ae. Angger ngeten sampean dongani. Mari ngono tuh ngene keraup no wong. Lajeng dugi Pak Adi Wibowo tanglet, Rama, rumiyin ibu kula masak damel kuali lemah. Terus pas diudhek kualine jebol. Kok wonten ingkang matur lek jebolne kuali pas masak ngoten niku kedah diruwat, niku pripun nggih? Nggih, niku pancen ular-ularipun tiyang rumiyin. Mecahne kuali, nyepak dandang, langkai dandang, langkai lesung niku rumiyin kudu ruwatan. Ning rumiyin sing percaya ngoten lho. Sebab ibarate kuali niku pengaron, pengaron niku ana apa sandang pangan, nek jebol wedine nek ana apa-apa. Lah tiyang rumiyin lak ngoten niku ta. Terus diadak. Lah niki enten lucu malih. Nek sing komunitas dalang-dalang ngono ya rada ngerti. Tiyang rumiyin niki lucu. Nek mari nglangkai dandang, nyeblokne dandang, nglangkai lesung, mecahne kendil kuali, damel nalika masak niku biasane ruwatane, ruwatane jaman biyen niku nek mboten wayangan, amit sewu lho niku ora cerita porno. Niku si ibu niku biasane muda blejet ngupengi omah ping 7 maca caraka balik. Niku berkembang dulu isu seperti itu. Cerita bukan isu, cerita seperti itu dulu berkembang. Ibaratnya nundung Durga Kala. Durga mendak Kala Sena maca niku. Kale mantra ruwate biasane ngoten. Dewi Yamaraja lan sak piturute niku caraka balik terus diwaca mubengi omah ora kelamben ora kathokan ping 7 ning biyen. Biyen ki jarake omah. Antarane omahe kene karo tanggane iki adoh. Ge terus pekarangane ombo. Lah saiki nek perumahan ora modyar. Arep mubengi apa? Komplek. Niku. Lah sing susah meneh nek omahe apartemen. Lho. Malah sing viral ning gone video. Satpame 24 jam nggih. Niku rumiyin ngoten niku. Ning jane niku napa bener ngoten niku. Tapi mbiyen nggih enten sing nglakoni. Kula niki sebab nate meruhi dhewe muda klayen ngubengi omah kula tanglete sing sesepuh kula. Kuwi biasane nek ora mari napa pecahno kendhing nglangkai dandang nyepak dandang ngono kae. Mboten Senoko Sane. Sanepa. Nggih. Kon wudo kan introspeksi. Ya, karepe ngoten niku. Sakjane Mang Mulan kok itu apakah benar seperti itu? Apakah memang itu hanya sekedar sanepan bahwa kon muda niku artinya resikana awakmu. Wis koyok bayi sing tas lahir muda blejet. Terus sastra pitu sing ana Caraka kuwi diwaca mapan dununge teng pundi, nyuwun pituduh, pitutur, pitulungane Gusti. Entek. Nggih. Menawi pas nglampahi poso mutih terus semedi lajeng teng dodo sebelah kanan rasane adem kemrenyes niku napa mboten napa-napa ta, Rama? Mboten napa-napa. Oke. Lajeng dugi Mat Viana. Wah, catuh iki. Mat Viana saking Jogja. Jare ning Eropa. Nggih. Donga ngecul ulam napa sami kalih donga ngecul manuk kados kala wingi nika, Rama, matur nuwun. Sami mawon. Nek sing mbok culke manuke sapa? Nggih. Lajeng dugi Pak Duki Kediri. Rahayu Rama. Rama, nyuwun amalan donganipun, mripat kula kok kabur kersane padhang malih, pripun, Rama? Menika sampun nate kadosipun. Nggih. Nggih. Netraku surya kembar sorote Sang Hyang Candra kedhepe Sang Hyang Kartika. Nek anu ditulis kene deskripsi wae. Nggih. Lajeng Nyawang cewek. Rama, cara mengendalikan emosi pripun? Belajar meneng, lambene wis. Latih tekuk. Heeh. Niku paling bagus sudah. Lajeng dugi Pak Darkum Tuban. Rahayu sugeng dalu Rama, kadang-kadang saking Tuban kathah ingkang nglampahi poso Sastra Jendra. Nggih. Sami nyuwun donga pamujinipun saking Rama, matur sembah nuwun. Nggih, mugi-mugi kadang sambung rasa Tuban ingkang dipun pandegani dening Kang Mas Darkum, mugi-mugi anggenipun nglampahi poso saged tutuk dayanipun, mboten wonten alangan setunggal punapa. Satu, satu, satu. Mas Darkum kemis tak kon rene pokoke. Kemis benjing nggih. Nggih, kemis benjing. Pendopo slametan, Mas. Lajeng dugi Dimas Edi, sugeng dalu Rama. Tadi katanya kalau doa-doa untuk syarat puasa kelahiran suruh nanya ke admin. Iya. Kalau boleh tahu minta nomor WA. Oh nggih, monggo. Ada di deskripsi, Pak, nomornya Pak admin. Oke, nomor saya ada di deskripsi, dicari saja. Sampun, Mas. Terus lajeng dugi Bu Ernawati, Rama, kula sakniki seneng ningali matahari pagi sambil baca ana Caraka niku pripun nggih, Rama? Mboten napa-napa. Nggo pikukuh pikuat kok. Surya Candra Kartika tulung perkara niku. Malah mbah kula niku mbiyen yen donga niku sadereng srengenge jedul, srengenge manter kali ajenge srengenge silem niku. Nggih. Lajeng dugi Jihan Han. Nderek tanglet Rama, kula kok ngimpi simbah-simbah tekenan menging kula kon neruske hubungan kula kalih bojo kula. Kula wetone Senin Wage, bojo kula Kemis Kliwon. Asline tasih jodoh mboten, Rama? Mohon pencerahannya, Rama, matur nuwun. Mati aku lek ngono kuwi. Wis. Sampai bisa padha senenge ora. Nah, niku pun dijabah sono. Sik padha senenge napa mboten? Mboten mawon. Nek sik padha senenge ya dilampahi. Nggih. Pun nggih, lajeng dugi Ibu Ica Muca. Rama, aku pengen hidupnya tenang. Usaha sudah aku lakukan tapi kok masalah selalu ada nggih. Matur nuwun. Nah, ya itu. Namanya orang hidup itu wong urip ki adae masalah. Jadi kalau hidup tidak pengen punya masalah saya kira tidak mungkin. Jare Mbah Desa Rengat biyen, wong urip ki adahe perkara, adahe masalah. Nek ra pengin duwe masalah, bondo dhuwit 3000 tuku rafia gantungno ning blandar. Niku jarene Pak Desa Rengat. Nek kula mboten ngoten niku. Ayo to dipetani. Kemarin dulu yang sudah berlalu itu kita berbuat apa? Lah, ke depan harus bagaimana, itu dipertimbangkan lagi. Itu aja. Nggih. Lajeng dugi Pak Ari Galing, Rahayu Rama, nyuwun pirsa. Menapa artosipun wekdal semedi diparingi tiyang sepuh leluhur kuno kita, leluhur kita mundhut saking jithok seperti kayu setigi bertulisan huruf Jawa Hono Coroko yang bermakna syahadat? Nggih, ngoten. Mang waca, mang tingali video kula sing syahadat panatepan agama pun. Nggih. Hubungannya dengan itu. Pun, Mas. Pun, ampun, pun. Nggih, pun maning parembakan niki kula nyuwun pangapunten sing agung bilih wonten tuna dungkap salah anggen kula matur. Nggih, bola-bali kula namung titah swantah menungsa lumrah tasah pinantuk ing kekirangan bilih wonten sedaya niku wau kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Mugi-mugi pepanggihan dalu punika saged migunani tumraping kula panjenengan sami lan bebrayan agung keluarga. Mugi-mugi saged pinanggih malih wonten ing sanes kedal. Kanthi sesanti suradiraja ning raplebur dening pangastuti, mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang sumandha ing jiwangga kita sedaya Raden Sagung dumadi satuhu satu satu rahayu mardika. Mardika.